Gede terus ngaspal dalan nganggo aspal sasetan apa ya bingung itu kuwi nang di aspal sasetan. Nek ono aku meh tuku terus. Praktis ngono lho. Praktis ora reget. Ya. Nah itu ya. Yo pengen dicoba Mas di Solo. Ya kalau ada aspal sasetan hubungi saya. Ya. Itu apa? Tuh tenang kok kan sasetan tenang. Iya. Sasetan tinggal buka kaleng gitu. Kreatif. Wes, sih Mas matur suwun. Mas.